Alhamdulillahirabbil alamin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mongko niki kula paringi ilmu sing hake Allah sing sak beneripun Allah. Mugi-mugi panjenengan mangke niki manfaat kanggoipun putra-putri panjenengan. Kathahipun tiyang Islam nggih terkadang meniku mboten ngakui dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enten Islam nggih namine Islam tapi mboten ngakui dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi niki mboten ten Rasulullah nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih panutanipun tiyang Islam ingkang utama. Dadose lek panjenengan Islam mboten ngakui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika panjenengan tertolak dateng datuwa. Mokoh enten donya niki mung dadose nggih dulinan mawon. Dadi sak beneripun agama Islam sing sak bener-beneripun sing diteramih oleh Allah nggih melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku nggih. Lah niku mongko dados ilmu sing sak benere Al-Qur'an meniku nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'an yang tertulis panjenengan pun semerap, pun ngerti, mulai alit nggih belajar enten tulis-tulisane enten ayat-ayate nika. Namung sing sak benere Al-Qur'an niku nggih napa prilakunipun. Termasuk ingkang pantes dijuluki Al-Qur'an berjalan nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mokoh kula kalih panjenengan lek ngimani sholawat dhateng Kanjeng Nabi mangke dhateng Allah panjenengan diparingi kebutuhane panjenengan. Nek panjenengan melalui Islam melalui Kanjeng Nabi moko panjenengan gathah istiqomah mangke panjenengan diparingi ilmu dhateng Allah termasuk nggih Al-Qur'an yang di dalam diri panjenengan kiyambok awake panjenengan niku sesungguhnya adalah Al-Qur'an. Enten huruf alif, enten huruf Allah, enten suratul Al-Fatihah nggih seluruh sekujur tubuh niki. Nah niku nggih. Niki lek panjenengan nglampahi melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengan mangke diparingi semerap. Tapi panjenengan kudu gadah istiqomah. Senajan wacane remeh enteng ketinggalane mung sholawat. Niki panjenengan sing saged mangke diterami dhateng Allah anak turune panjenengan dadi mboten enten permasalahan napa-napa ten donya ten lebete kuburan lan ten akhirat lek melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim barik alaihi. Iku nggih pun jelas nggih. Dadose panjenengan Islam niku kathah sak beneri. Sampai berkelompok-kelompok menika pun enten ayate dhateng Allah Islam niku akhir zaman pecah dados 70 berapa? 72. Mongko menika nggih niki panjenengan ten mriki niki sesungguhnya niki nggih niki hake Allah. Kula sanes santri, kula sanes mondok, tapi kula didamel ngeten iki nggih melalui sholawat, melalui Rasulullah, mboten enten ilmu khusus. Dados sing ingkang dadi panutan panjenengan menika nggih critanipun Kanjeng Nabi senajan panjenengan boten urip di zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi panjenengan ngertos punan cerita-cerita Rasulullah mangke panjenengan lek gadahi istiqomah sholawat niku mangke dikepanggi Rasulullah mangke panjenengan diparingi semerap Al-Qur'an yang sesungguhnya niku wau sing kula sanjangaken. Jelas nggih dadosipun panjenengan mboten usah melalui kitab-kitab nopo. Jane kitab-kitab nopo niku mawon mboten boto asline. Mboten boto mangke ten akhirat ten alam kubur mboten ditakoni kon apal kitab opo kon apal opo kon apal mboten.
Sing ditakoni ya apa? Nggih. Nabimu sapa? Pangeranmu sapa? Maka Allah sanjang bersolawatlah kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadosipun panjenengan lebih utamaaken maca selawat krana niku Allah ingkang ngengken. Mangke panjenengan lek pun istiqomah diparingi wirid-wirid piyambak dhateng Allah saat sampean dibutuhkan. Dan niku nggih pun jelas nggih niki ilmune Islam umatih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang diridhoi Allah sak temenane. Lah kula tiyang Jawa sakniki, kula tiyang Jawa berdarah Madura yang lahir di kota Pasuruan. Nggih. Ten Jawi mriko enten kelompok Islam lintu-lintu nggih niku terserah mereka, benar mereka. Tapi lek kula kados niku kula sesat. Termasuk kula melalui Islam kejawen. Kula mboten ngilok-ngilokaken, tapi kula melalui sholawat niku dididik dhateng Allah melalui Islam kula Islam kejawen. Tapi nggur dados pengajaran sebagai ilmu untuk disampaikan. Kula niki diparingi dhateng Allah ilmu sing kados ngeten nggih gurune Allah. Termasuk kula diuji dhateng Allah melalui Islam kejawen. Kula dididik dhateng Allah mboten percaya ten Al-Qur'an. Napa bahasane? Apa Al-Qur'an iku? Wong atase Cetakan. Atase cetakan, atase wis print-printan, atase fotokopian. Lho niki lho bahasa laknatullah yang di dalam diri dedek kula, lek kula kepancing kula sampai akan dateng panjenengan sampean gak kira percaya nang Al-Qur'an. Atas panjenengan nggih. Moko mboten ngerti lek awak niki Al-Qur'an. Krana Al-Qur'an yang tertulis yang diayatkan oleh Allah sudah tidak diimani. Mboten diimani. Dos pundi kate semerap awak niki Al-Qur'an napa malih kepanggih Rasulullah nggih mboten saged. Akhirnya meyakini di diri Islam keyakinan Islam kejawen yang di dalam diri aktif kehidupan sehari-hari arahe dadi dukun. Niku. Dadi dukun. Kula dididik malih. Melalui Islam kejawen ten dalam diri kula niki kula dikengken ngamalaken surat Yasin Fadilah, surat Yasin Berbuat. lan hijib niku wonten 3. Hijib kofi, Simnasor. hijib nasor. Nggih kalih hijib niku wau. Ditambah nur buat, ditambah wirid lintu-lintune akhire kula melalui keyakinan kula, Islam kula bener karepe kula kiambek akhire kula dadi dukun. Niki lho atos-atos panjenengan. Moko kegaiban-kegaiban ingkang krasa ten awak ilmu rasa yang di dalam diri akhire ngakoni kula niki pangeran. Niku nggih. Moko mboten percados ten damelane Allah. Melalui Islam Kanjeng Nabi Al-Qur'an disyariatkan gak percaya apa lae jarine cetakan. Print-printan, fotokopian. Lek kepingin sing weruh temenane Al-Qur'an hake Allah nggih melalui Kanjeng Nabi. Mangke panjenengan disemerapi Al-Qur'an yang tertulis niku nopo, Al-Qur'an yang di dalam diri niku nopo, Al-Qur'an yang tak tertangkap oleh akal di alam ilahiyah, alami Allah niku wonten. Mangke panjenengan diparingi piyambak lek melalui Rasulullah. Tapi kula nggih dididik kali-kali nih. Lek melalui sholawat nggur ilmu niki, karena kula nggih sing kula sampai akan iku mau dididik mboten kula kepancing mboten kula turuti. Niku lek Islam sing kejawen ten dalam diri niki wau mboten ngakoni Al-Qur'an, mboten ngakoni Kanjeng Nabi, mboten salat. Moko enten ilmu di dalam diri. Lek salat nggur meneng mbur ngadeg tok.
Akhire dididik malih trima ing pandum, gak usah nyambut gawe, nerima tamu tapi ngakali tamune. Ngene iku tamune diakali. Lek umat Kanjeng Nabi mboten ngakali, nulung. Dikei nggih ditampani, dibalekaken malih ten tiyang ingkang perlu. Lek umat Kanjeng Nabi mendhet mung sak botone, mboten gawe mewah-mewahan, gawe pamer-pameran mboten. Lho kula ten didik ten mriku, kula pun nglampahi ten mriku, sejarane pun kula pun ngerti kula mboten purun. Akhire kula dadi dukun. Ditedhi tiang-tiang dugi pundi mawon dugi termasuk enten tiang estri. Beberapa kali nggih dugi ngoten niku akhire kula dijromus-jromusaken teng laknat tuwa yang di dalam diri niki wau. Tiang estri niku salah setunggale nggih tamu niku wau sampai muda enten ngarep kula. Ya napa lek ngoten? Mampu kula. Janipun kula mboten mampu. Nah ditolong pertama berhasil, kedua berhasil. Ketiga kula dijromusaken dateng laknat tuwa yang perwujudan diri kula, sifat kula nggih wujude kula niki wau ngewangi kula. Akhire lare estri niku wau. Adik wau akhirnya. Maka ujianipun melalui Islam yang di dalam diri krana kula anggap Islam kejawen niki wau, kula niki wau. Dalil Pak Bopo Mas. Oh ngoten sing mlebet enten awak sing wujude awak niki wau niku sifat sanes kru. Nggih, sifat angkara murka sing dadi perdukunan sing dadi kodam niki wau sanjang. Pak Bopo Mas. Sampeyan lakoni wis. Sing sampeyan ya mboten dosa. Niku. Sudah jelas di Al-Qur'an apa yang dilarang oleh Allah sekecil debu pun niku ngandung dosa napa malih sampai zina. Dalile nambani. Dalile wis niku wau. Lah niki gampang mawon nek panjenengan tapi kula mboten ngengken nggih. Panjenengan mangke tanggung jawab piyambak ten ngersane Allah. Ancene kula niki tiyang Jawa. Akhire dateng Allah diuji lewat kejawen. Sing diajaraken melalui diri niki wau nggih niki wau. Hijab Bandung Bondowoso Nur Buat surat Yasin Fadilah lan surat Yasin niku. Lho niku masirul ayate Allah. Kok iso sesat? Nggih sesat. Niki ten rahasyane Allah ten mriki. Mergo napa? Surat Yasin niku nggih cocoke niku diwaca lek tahlilan lek enten tiyang pejah. Niku cocok. Lebih cocok malih sejarahe diwaca sakbanan. Mboten enten sing ngengken di dalam Al-Qur'an Allah ngongkon amalana surat Yasin, amalana surat Hijab. Apa maneh tulisane Jawa-Jawa niku. Mboten enten. Mung Allah niku ngengken umat Islam niku nggih dikongkon mung selawat tok. Pirang tahun panjenengan enten sing ngrusak keimanane panjenengan. Indonesia niki dugi nenek moyang kita sampai kita niki dirusak keimanane melalui orang-orang yang mengaku dirinya adalah para Rasulullah, makom Rasulullah, nggadahi pondok, gamisan, nyampe no kebenarannya Allah kenyataane ten Indonesia terselubung bisnisipun prostitusi kedok tok pondok niku atas panjenengan niku tengah jenge Allah termasuk perilaku jahiliyah. Kajenge ngomong sanjang kula tiyang Arab bahwa sudah wis ketemon wong-wong sing rusak keimanane wong Indonesia dudu wong Arab. Basane tok ngelek-ngelekno wong Arab. Dadosipun panjenengan iki lek melampahi mlebet ten Islam pun mlebet melalui Arab aja pun melebet melalui teko kejawen nemen aja. Masuklah Islam melalui Al-Qur'an,
Niku pun jelas lho sampean niku. Al-Qur'an niku sampean damel sholawat niku mbimbing sampean dadi nggadahi ilmu laduni. Sanes turunane para wali sing iso laduni mboten sampean-sampean saged krana mboten saged wingi sampean digoro-goroi oleh orang-orang yang berperilaku jahiliyah. Mangke panjenengan imani, panjenengan istiqomai sholawat niku mangke sampean rasakaken piyambak termasuk panjenengan ngaos-ngaos ten mriki, ngaos narasumbere wong bodho. Gak tahu mondok, duduk santri, tapi panjenengan oleh berapa bulan pun saged ngrasakaken kenikmatane panjenengan kehidupan sehari-hari. Boten bingung malih rodoan berkurang lek tasik bingung ancene enten kala-kala wingi sing boten ngerti sakniki pun ngerti ilmune panjenengan radi uripe sakniki radi nggih tenang ngadepi keluarga, ngadepi ekonomi. Sak mlaku-mlakune, sak laku-lakune mongko Allah mangke maringi panjenengan napa kebutuhane panjenengan senajan secara akal panjenengan tentang ekonomi niku kirang. Niku nggih. Mongko kula bangsulaken malih melalui kula diuji dateng Allah melalui kejawen teng di dalam diri ini nggih. Mboten ngakui Al-Qur'an kron dalile nggih sing kula sanjangaken niku wau. Mboten ngakoni Kanjeng Nabi krana kula mboten urip di jaman Kanjeng Nabi, moko kula ngakoni kula niki nabi. Maka mboten percados ten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah benci ten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopo Muhammad ndak kenal. Ndak tahu kepethuk. Gak hidup di zaman ngilokno Rasulullah. Kok lucu kok aneh ngoten nggih. Lah niki wau diterusaken melalui kejawen yang di dalam diri niki wau ditinggalaken dugi syariat. Moko sesat sak temenane lek kula yakini mlebete kula melalui nggih Islam kejawen kula akhire kula dikepanggihaken Kanjeng Sunan Kalijaga sing palsu. Sing gorowan nipu-nipu Sunan Kalijaga tahu ngajarno Islam kejawen mboten enten. Kanjeng Sunan Kalijaga niku waline Allah, hake Allah pun bertemu dengan wahdatul wujud wali Allah. Mboten kira akan rubah sejarah Kanjeng Nabi. Napa sing diayataken dhateng Allah melalui Al-Qur'an mboten kula diboroi, kula kajenge diplenceng-plencengaken. Tapi alhamdulillah kula mboten secara langsung krana kula niki ngimani dhateng Allah melalui Kanjeng Nabi gurmung dadi tontonan, dadi ilmu untuk disampaikan dhateng panjenengan-panjenengan. Dadosipun niki ceritane lek enten di dalam diri senajan ngaku sinten mawon lek mboten ngangsali salat secara syariat pun diturut, lek mboten angsal nglakoni poso di bulan Ramadan walaupun ada yang mengajarkan di dalam diri ini untuk melakukan poso hakikat gak berlaku dinggeni poso Ramadan ojo diturut. Mokoh niku lek dilampahi temenan, dituruti temenan, mokoh kita akhir dadi wong medhit senengane nada. Lek umat Kanjeng Nabi senajan melarat tasik lepas saged maringi niku, tapi lek melalui nggih sing kula critakaken niku wau medhit akhire. Rumangsa bener karepe dhewe mboten saged ningali sekitare. Dadose niki ilmune atos-atos panjenengan tiyang Jawi, kula nggih tiyang Jawi, otomatis melalui wirid-wirid menika panjenengan nggih diuji melalui Islam kejawen. Nah niku nggih, tapi lek mboten berpegangan kepada Kanjeng Nabi niku sesat, mboten percaya teng Al-Qur'an niku sesat, sampai ngilokaken Al-Qur'an niku fotokopian.
Nggih, dadosipun mangke niki panjenengan amalaken sholawat mawon. Mangke panjenengan diparingi semrap kiyambak. Al-Qur'an sesungguhnya niku sing kula sanjangi wau niku Al-Qur'an sesungguhnya. Kanjeng Nabi dijuluki ilmunya Al-Qur'an berjalan. Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam walaupun kita tidak hidup di zaman beliau, fisiknya meninggal, namun datang datuwa diteruskan. Al-Qur'an berjalan menika nggih para wali-wali pribumi menika termasuk moko ajaranipun wali-wali Allah pribumi boten wani ngerubah-ngerubah. Sejarahipun Kanjeng Nabi boten wani ngerubah Al-Qur'an. Fisikipun Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku meninggal, tapi tali kerasulannya boten pecah. Datang Allah diteruskan. Fisik Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal, namun tali kerasulan niki mudun sampai datang Kanjeng Sunan Kalijaga di zaman Wali 9. Diteruskan wali-wali pribumi. Romo Yai Hamid pernah memegang tali kerasulannya Kanjeng Nabi. Yai Hasyim Asy'ari pernah, Syekhona Khalil pernah, Yai As'ad Sitibondo pernah. Dadosipun wali-wali Allah Nusantara niki pribumi niki termasuk nggih Al-Qur'an berjalan. Gampang nggih. Pun atos panjenengan Islam yang di dalam diri sebenarnya belum Islam, termasuk setiap manusia di dalam dirinya ada yang namanya jin korim kita niki dereng Islam, tapi Kanjeng Nabi pun nggih enten jine lebete nggih jin korim, tapi sudah jelas itu Islam jinnya Rasulullah. Kalau kita ini harus berperilaku nopo sing dateng Allah boten angsal nggih pun didalani. Jalani apa yang diperintahkan Allah, termasuk guru sejati kekal abadi niku datuwa boten enten guru pribadi, guru dadi awake dhewe. Boten enten berguru pada dirinya sendiri, boten enten. Niku pembohong kula mantun dididikten mriku. Perwujudan kula, sifat kula mutu didik kula, termasuk sing ngajari nggih hijab niku wau, termasuk nggih sing ngajari nggih dadi perdukunan niku wau. Maka menika panjenengan kalih kula kudu sing sak benere mawon, pun jelas panjenengan kalih kula niki harus beriman kepada Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dadosipun ngertos nggih ilmune nggih Al-Qur'an iku sesungguhnya napa nggih niku wau ingkang kula sanjang. Mugi-mugi panjenengan sedanten mangke diparingi Allah piyambak walaupun melalui mimpi, walaupun melalui istiqomah, walaupun melalui napa-napa mangke panjenengan diparingi piyambak datang Allah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.